Oke guys, welcome back to my YouTube channel. Queen saya meratunya Iclik dari Jawa Timur guys. Nah, pembahasan bengi iki ku sing paling gede, sing paling montok ya. Sing paling montok, sing indah-indah, sing seger-seger. Cewek montok. Ya, toket gede. Iku disukai para lelaki guys. Disukai para lelaki. Sakjane cowok iku seneng sing gede montok apa sing normal apa sing apa ya, tapi cowok kenapa lek ndelok si cewek iki mang sing montok susune gede iku sing selalu wah dan wah. Apa lek ndelok seketika cewek iku susune gede langsung ngaceng langsung ngeceteng iku sing dadi pertanyaanku. Enek juga nek koyo aku iki koyo aku cewek sing piye yo ndelok cowok iku lek gak tak sentuh itu aku nggak ngaceng. Kalau aku nggak disentuh itu aku nggak nafsu. Tapi yo orang itu beda-beda. Kadang enek yo memang beda-beda sih. Tapi kebanyakan cowok itu yang gimana gitu loh. Tapi kadang itu ada yang terobsesi dengan orang itu hanya melihat, hanya mendengar, itu terus terobsesi gitu loh. Kok bisa ya? Ya namanya dunia ini karakternya berbeda-beda. Yang aku pertanyakan di sini iki cowok itu cenderung seneng nggak kalau yang susunya gede, apa malah gilo gitu loh, ngokop ngemie iki gilo. Kan cewek itu biasanya lek di mie ya, di mie apa nih putingnya tinggi di kenyit ngono, biasanya putingnya itu selalu ndang ngateng, ndang ngeceter, ndang piye ya, daerah iki birahine iki ndang meronta-ronta ngono. Tapi pertanyaanku ku cowok iku lek sing tokete saiki kan marak cewek susune ditambahi silikonan sing gede ngono kae. Ngono ki sing ndek pacar tolong dong sharing ke saya, nggak mungkin ribuan orang yang nonton Sainem nggak enek sing pacare susune silikonan sing digedhekne apane sing susune sama mbak-mbak sing 47 ngono kae, ngerti kan, sing mbak-mbak sing 47 ki sing kayak apa sing cewek jadi-jadian kayak gitu. Coba dong sharing karo Sainem, lek izin oleh DM lah, tapi untuk sharing aja nggih kenalan. Nek kenalan aku takut yo. Lek tinggi kenalan aku takut, lek aku mau uber ngono ki takut, tapi lek tinggi sharing pengalaman Iclik, pengalaman toket gede atau brut gede iku piye, fantasimu opo iki lho nem aku ndek fantasi ngene asik, kowe pernah nggak, pokoknya sharing gitu loh. Ojo saling piye yo, nem aku pengen kentu karo kowe, nem aku pengen ngemi karo kowe, aku pengen jajal kowe, iku jelas nggak tak respon. Nek sing pengen kenalan atau pengen babi bubi bebo atau sing pengen ini mak arep ngiclik nang ngarep ngicip awakmu, aku iki duduk baju, duduk makanan sing harus diicip-icip terus dibuak kayak sampah. Terkecuali lah aku adol lubang buaya ya. Lek aku adol bolongan olehlah kowe tuku terus icip kayak gitu. Di sini kan sharing nafsu birahi tentang seks kayak gitu, seksual sampean. Seksual itu sing kaya apa, kaya dokter Boyke iku lho, kan selalu sharing kemana-mana kayak gitu. Coba lah kaya cewek maupun cowok itu boleh kok sharing terus DM IG, tapi kan yo ojo lek mengarai penipuan ini jelas apa perkenalan atau mek pengen icip-icip bawuke Sainem jelas nggak tak respon. Nek sharing iku nulis kata-kata sing dawa kayak gitu ntar tak respon, tapi lek mek kenalan aku kinem iki kuning jelas gak tak respon dulu, karena buang waktu nggak ada gunane. Aku duduk bareng makanan sing diicip-icip terus aku yang nggak minat diicip-icip ya. Terus sharing itu penting dalam hidup dan menambahkan gairah, libido, pengalaman ya, siapa ngerti dengan pengalamanmu gitu. Oke lah.